Sabar nggih ibu-ibu nggih, sejatosipun mulai siang wau nggih sampun dipun siapaken nggih. Nah, kok sampun. Ayo satulur padha ngati kanggo sambung besok yen mati. Tepuk tangan ibu-ibu biar adik-adik senang, monggo tepuk tangan. Thank you.
A O A O A O A O Ya, tepuk tangan Bapak Ibu setelah dilakukan penampilan dari adik-adik TK.